luar biasa gong. Ya. Pangga pelok terus. Oh, pangga pelok. Sopo? Eka uget-uget karo Mbak Elisa Urkarus Alaso. Wow, ya. Jatuh di jumeneng. Dan kae mumbul. Kaya ayo nduk Kak. Kaya kumpulan satelit sekuter kelakincen kae montore matur jejeran sembrani aja nyangka Pandul. Lagune Mbak Narto Sabdo ya, Trung. Oh, wah. Layangan mesti dadi lagu. Kaya kumpulan satelit. Ngono kae ta oke? Heeh, ya. Seneng aku pas nggon ngelik lho, Tru. Sing ngelik ngendi? Kae kentange mabur dudu. Dudu, Kang. Gah aku. Gah golek kowe tegel muni. Sak tenane wegah golek muni ngono kuwi lah. Wong kae montore mabur kok kentang. Ya montore nggawa kentang. Ayo Elisa, kaya kupu ya. Kaya kumpulan satelit sekuter kelakincen kae montore matur jejeran sembrani aja nyangka mendapat WA dari Mbah Rasim maksimal jam 3 selesai punjul sithik. Jas, tenan ora. Wis setengah 3 iki. Tenan pora. Jam setengah 2:27 lho niki, Pak. Lah iya. Sing penting ora nglangkai subuh, Gong. Heeh. Iki anak anu Esa karo Eka. Dawuh Mas Petro. Nggih, pamendhetipun aku seneng prasetyamu. Lah aku iki lagu ora ngerti. Iki lagu ngendi, Kak? Kowe apal ora, Kak? Selagenan po? Dereng nate krungu menika nggen. Dereng nate mireng. Nggih. Nggih, monggo ki wis maringi dhuwit 100. Lah iki lek ora dipinangkani lak. Ya nyuwun pangapunten mong. Saking akeh lagu nggih Mbak Elisa. Nggih, nggih. Mula dilintoni sanesipun sing kira-kira regeng, kira-kira gayeng. Saged dipun tembangaken sareng kalian Mbak Eka uget-uget karo Mbak Elisa. Apa? Nek aku njaluk dibawani sik ora ketang sak kemrangan. Men gonta-ganti utawa gentian bawane men cetha iki suarane Elisa, iki suarane Eka uget-uget. Nah. Apa kira-kira? Manut ya. Manut wae terus. Heeh. Sinten riyen Mas Petro? Ya. Iki duwek sapa to? Elisa karo Eka itu duwek sapa to? Kinten-kinten coba dibedek, coba dibedek. Ojo Pak kanggo gak budek kok budek bedek, dibeteti. Dibedek. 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 Tebakan. Oke, mang bedek Pak kanggo mang bedek. Kira-kira yang mana? Nek cara tak sawang ki wajahe iki tuwek Eka uget-uget. Apa?
Kira-kira umurku pinten? 30. Ngawur kula saiki 2026 wis dak 5 lho. Aku karo Mbah Rasim angkatan kok. Kanca plek adi kucer. Kanca plek. Mbak Rasim ki adi mucer. Ya jelas saya yang lebih tua. Oh gitu ya. Ya aku kelahiran 93. Oh 93. Ya. Nggih. Tadi wis arep tigong doso tigong. Oh 3 dosa Tigang tiga. Tigang doso tiga. Ya aku piro? Aku 98. 98 berarti arep piro? Arep 28. Oh, masih 28, masih panjang. Oh masih panjang. Ya, arep panjang ya ora iso panjang. Aku iso adem malah mededek kok. Lah iya. Panjang ora iso ya. Ning nek melebar iso. Iya. Iso. Nggih. Iya. Bawane apa Kak? Wis mek Apa? manut wae, sak cul-cule. Sak jul-jule, pokoke sing penting cah loro apa. Manut sing tuwa ayo pangkurinoso. Iya, iya. Oh iya. Ya. Rinosa. Mbak Elisa dulu. Nah. Rinosa saya rasa Ayo Kak. Ah. Anu Kak, iki adik-adikku lan anak-anakku seniman-seniman wonten ing Blora sami nyusul. Dalang-dalang muda. Nggih, Mas Dalang bocah sinten? Jamal. Nggih. Nggih. Akmal. Lah ya, Mas Akmal ya nyusul. Wah, Nggih. ya ndalang ya pengendang hebat. Wah, Weh, joget selamat ya. Iya. terus kae sing anu sapa le jenengmu sapa le? Ayam. Wah, ayo. Ayam-ayam tentrem jenjem permanem peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Kuwi ya nggawa wayang mau nyuwun tulung anu Bapak Kangko kula nyuwun gadah wayang dipun tapak asmani. Kon nanda tangani, heeh. Awan mau ya ana dalang saka isi Surakarta sing asline kene. Sapa Gong? Ki Anom Dwijos. Dwijos. Enten niku tunggale nama Lestrajos. Dwijos. Lah ya. Kados jenengan Karepe ngono ya kaya aku kan nuwun sewu jenengku ki diterokne wong akeh. Dadi Anom Dwijo Kangko ki ora mung aku tok. nggih. Ka karo Sa. Anom Dwijo Kangko ki ada 3. Ada 3. Sapa wae Kak? Anu Sa. Saya pertama kali Ya. saya. Yang kedua siapa? Boyolali. Yang kedua Boyolali. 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 Ya, Yang ketiga siapa ya yang Purworejo. Anake iya. dalang Gondo Sunarpo. Gondo Kunarpo apa Sunarpo to, Kak? Sunarpo. Oh Sunarpo. Itu juga grupnya juga Dwijo Laras. Oh, grupnya ya Dwijo Laras. Pancen kanca-kanca ki dadi Tolak ukur. tolak angin pancene. Oh. Sing kembar siji Anom Dwijo Kangko, sing siji Anom Dwijo Sena. Iki jenenge padha. Lah, si Reno ki ditambahi nek Reno kan ora pas lek dadi dalang, diganti Ki Anom Dwijos. Ya. Akmal kuwi gen saya kondang le, gantine jeneng Anom Dwigok. Dadi lah ya weh. Rumasaku jenengku nek dienggo wong pirang-pirang iso ora dadi boyo pengopo. Ya niku idola niku ngaten niku. Lah iya idola. Akmal Dwigok nek ben rada internasional luar negeri kenal tambahin delo.
Yo. Lanjut. Mbah Rasim krungu ngene Mbak Elisa. Ungu anggenipun sare. Lah nggih. Ungu. Oh, derek turu kok. Lah kok jaketan ngeten. Ora sare. Derek sare. Wah, Mbak Rasim ki ora tau sare kok sa. Niku prihatin nggih. Nggih, tirakate kuat. Tirakat. Tirakat iki. Lah bengi iki ki tanggalane ki sing dipilih kok ya pas. Pas Isra Mi'raj. Oh nggih, Isra Mi'raj nggih leres. Biasa ta. Pas sekali. Tanggalane sing dipilih pas tanggal 16 ki pas Isra Mi'raj. Nah, Nggih. perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, luar biasa. Yo, terus. Yen was rina Nanung enggal ratri kang kadulu. Iya. Angger dawa taun ngarep meneh. Dawakno, dawakno. Heeh ya. Dewakno, tahu aku entekan abab. Ora iso ambekan. Maput aku. Ini Mbak Elisa. Mung sliramu liya Mbah Rasim. Mbah Rasim tak tresnani lahir batin. Ya. Yes. Sampun. Nyuwun pirsa karo Mbak Rasim, lagune napa? Jawa Mbak Rasim. Ah. Ikut. Oh, ikut. Ikut. Aja. Kusuma Wijaya udah digarap belum? Oh, belum. Oh, sudah. Kusuma Wijaya sudah. Semua Wijaya. Teman-teman Dwi Jolaras itu lagu-lagu insya Allah semua sudah digarap Mbak Elisa. Siap. Lagune Kusuma Wijaya Mbah Rasim. Nggih. Nggih. Kusuma Wijaya ki penguripan lho. Kembang Wijaya Kusuma. Insya Allah mahanani dadi asrana penguripane para warga desa Pojok Watu lan Mbah Rasim. Penguripane tansah diparingi kepenak raharja wilujeng ing sambe kala. Amin. Amin. Iki kula ugi kentonaken kalih dulur-dulur WMC. WMC Nggih, Yang tesih merapat sami. terima kasih. Nggih. Terima kasih. Saya mawon. luar biasa. Kanca-kanca WMC luar biasa. Nah. Yoga tasih menyimak Mas Kangko. Nggih, matur nuwun. Mas Rizky garwane Bu DPR ora iso tindak mrene mergo garwane bubar melahirkan. Nah. Ngoten Mbah Rasim nggih. Nah, garwane bubar melahirkan mongko putrane iki kembar ya iso mayang. Izin ora iso rene bar lahiran garwane. Oh ngono, Truk. Ya. Wis mundhut wayang saka aku, Truk. Engko kon nyolahke raketang sak gebyaran. Oh, ngono ah. Pokoke nek rung dienggo mayang Pak Kangko, ora bakal kon ngeterke kon maketke ning Semarang. Oh, Werkudara. Ndi mau Werkudarane? Ya. Tumbas Werkudara saka Sanggar Dwi Jolaras Indonesia, pulasane Mbah Mentong. Nah.
Ya pancen cukup mahal regane. Oh ngono ya. Ning untuk anak-anake penjane Mas Reski nggih nek pengen ngerti iki dituku regane 7 juta. Prodo Mas. Nah, nggih. Menika Mas Reski ingkang wonten Semarang inggihipun sampun kula templekke kelire anom Dwija Kangko insyaallah mengko nek wektune nyandak kula nggo tayungan. Saking tresnane. Heeh, nggih, mbah nuwun iki uga saka Mas Tulus Cikarang. Warung Tombo Luwe getasi monitor. Mas Ngadinu Pondok ngotasi ngebyar. Ugi menika saking Pak Joko Susanto saka Papar Kedung Malang ugi monitor. Nah. Sik aku mung kelingan tak ngelingke ya, Sa. Nggih. Aku iki pas pinuju prei ning omah pendak bengi iki di WA karo wong. Di WA. Di WA karo wong, Mas Kangko kula menyimak nyuwun lagu Kelinci Ucul. Mongko aku pas ning omah. Lho. Niku berarti ada siaran tunda atau ada siaran delay. Delay yang diambil dari channel. Ya, dari nah, makanya dari itu nek mirsani wayang nek ana ing channel Dwija Laras Indonesia itu pasti siaran langsung. Ya. Nenek siarane awake dhewe di luar channel Dwija Laras Indonesia perlu dipertanyakan. Ya, ngoten nggih. Siaran tunda intinya. Jadi Ya. nggak bisa request ngaten nggih. Nggih, dados kula tilem teng griya niku dijaluki lagu sa. Jadi iki apa ki aku? Kalau dilihat di channel Dwija Laras Live berarti memang betul ada siaran langsung. Siaran langsung. Boleh request. Ngoten nggih. Nah, ya. Kusumo Wijaya. Monggo para kanca pun aturaken. Aku seneng prasetyamu. Kula gantos Kusumo Wijaya, Mas. Yun duka ingkang kathah. Puspita ing taman sari, mangun
Iso